Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sobihi ajemangin amma ba'du. Winantu kamulian para pepundhen, para pinisepuh, para sesepuh ingkang agung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang satuhu pantes pinundi. Para pambating projo satriyane negari minangka dados pandam panduming para kawula dasih ingkang satuhu kinurmatan. Para tamu kakung sumawanu putri inggih baraya agung terah ingkang ngambek berbudi dharma saha ingkang satuhu pantes sinudarsono. Winahyan wahyaning wahyu kamulyan awet saking keparipun ingkang megugat ini nggih panjenenganipun Adimas Tukiran Sarimbit ingkang paripaksa kula ingkang kedah ngunjuk atur wonten ing kersa sami sesarengan kalian hajatipun nggih menika natepi darmaning asepuh Amisuda putra Hamiwa Siwi putra putrinipun ingkang sesili asma Royoro Nur Sinta dawuh kalian Mas Bagus Nyapmat saking wewengkon geger ingkang menika dipun suwun saking pendiripun Roko Mas Tukiran Sarimbit ingkang putra katemben gumubur wonten ing samudra badani babayan dipun suwun sageta kalis ing sambikala ngantos dugi gisi ing penggayuh. Dene Adi Mas Tukiran Sarimbit nyuwun tambeng idi pangestu mawantu-wantu ingkang putra kekalih anggenipun jojodowan dadosa kaken-kaken lan inen-inen saking kaudanganipun tiyang sepuh sampun ngantos setahun sampun kagungan putra. Dene menawi sampun kagungan putra cekapun namung kalih kakung saha putri sami kemawon. Mewah panjenenganipun Adi Mas Tukiran Sarimbit ngaturaken sugeng rawuh panjenengan sami ingkang sampun netepi kintangka undangan utawi namung sarana jawilan ingkang ing dalu menika kepareng panjenengan paring pambiyantu utawi paring pisumbang ingkang arupi menapa kemawon.
langkung-langkung pisumbang panjenengan ingkang arupi dipangestu menika ingkang sangat dipun betahaken utawi dipun ajeng-ajeng dene panjenenganipun Adi Mas Tukiran Sarimbit Garwo. Dene Adi Mas Tukiran Sarimbit nyuwun tambeng istri pangestu mamantu-mantu nyuwun sih lumunturing samudra pangsami dumateng poro-poro ingkang sami lenggah yektosipun anggenipun badhe kagungan kersa menika sampun dipun rantam tebih sak deringipun ewadening tumapaing gun namo kados mekaten wontenipun anggenipun miwaha ingkang putra kekalih menika bebasan kridhaning ati ora kuasa bedah kutaning pesthi budidayaning manungsa ora bisa ngluwi garising kang kuasa inggih wonten mriki menika nanging kandhi syukur lan penggalih dipun tampi nugraha saking kersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang awujud ing dalu menika sarana wontenipun pawiwahan sampun ngantos wonten sambikala setunggal menapa dene menawi wonten kirang sekecaning pinaraan kirang ecaning daharan utawi kirang segiring unjukan ingkang dipun aturaken dumateng panjenengan sami Adi Mas Tukiran Sarimbit namung saged nyuwun sih lumunturing samudra pangsami ingkang tanpa upami. Mewah panjenenganipun Adi Mas Tukiran Sarimbit matur gunging panuwun sarana paring pisumbang panjenengan ingkang arupi menapa kemawon. Langkung-langkung tumrapipun dumateng para panguwasa negari ingkang sampun kepareng-pareng kalodangan ing dalu menika sarana dipun paringi izin sak piturutipun Adi Mas Tukiran Sarimbit namung saged nyuwun sih lumunturing samudra pangsami ingkang tanpa upami. Dene Adi Mas Tukiran Sarimbit ngaturi rawuh panjenengan sami namung saged ngaturi setunggaling lelipur inggih menika arupi beksan langen tayub. Beksan langkung tanya wonten salah setunggalipun seniman soho seniwati seniwati ingkang dipun tindakaken dumateng ibu-ibu waranggono seniman ingkang dipun tindakaken kadang pengrawit soho kadang pramugari sedaya kala mangke ingkang dipun tindakaken dening manusa sawantah bebilih wonten kelepatanipun kawula kajibah nyuwun agunging sih samudra pangsami ingkang tanpa upami. Minangka puput-puputune ngatur mbok bilih anggen kula ngaturaken tanggap wancana pambagyo harjo wilujeng kathah cicir cewet kuciwaning atur lan ugi mbok bilih namung semanten saking pangertosan kula kula ugi namung saged nyuwun sih lumunturing samudra pangsami ingkang tanpa upami. Monggo kita asesanti mugi-mugi Adi Mas Tukiran sakukuban mliginipun sang nini kemanten wiwit ing dalu menika inggo salami-laminipun tansah pinayungan dening Gusti. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun. Thank you.
so putri ramya. Jalan kuning ini
wes kinodrat satreming lampai kula sama sapa ngendut jatan Allah hatiku wes kapilo saiba pengarasaku lamun bisa cacakatan seliramu thank you.
Thank you.
sliramu kacukune tansah nunggu baliyo wong ayu kumpul karo panjenenganipun Bapak Suwandi bakul bir piyambakipun tayuban wonten ing tanggal 19 malam 20 bulanipun Mei piyambakipun ugi rawuh wonten mriki kalih Pak Lurah Sakur ingkang pitalo wonten ing desa Wonorejo dusunipun Boro gelar tayub sedinten sedalu kula ugi Bapak Sabar Bapak Subandi CS Doyo dereng ajeng-ajeng wonten dalemipun Bapak Suwandi Bakubur Dusun Boro Desa Wonorejo Kecamatan Pagerwojo. Kok kaya ngene kok sakane yen lagi dadi wong ora duwe pendino nyambut gawe rekoso nanging kayane rasa piro tancah nolongso rasane atiku yen aku kelingan marang sliramu weso mono suwene mikir kowe tansah agawe bingung atiku rina lawan wengi aku tansah memuji marang kersane Gusti muga kang kuwasa enggal maringi marga aku bisa urip mulya. Ayo lar dinane njenget dadi wong ora duwe tak rewangi bendino nyambut gawe rekoso nanging kayane rasa piro tansah nelongso rasane atiku yen
gawe bingung atiku. Rino kelawan wengi aku tansah memuji, memuji marang rasane Gusti. Muka kang kuwasa hingga maringi marga, kowe lan aku bisa urip mulya. Monggo ingkang pikantuk sampur dipunantos Bapak Gorit. Dadi wong ora duwe tak rewangi bendino nyambut gawe rekoso, nanging kayane rasa piro nolongso rasane atiku yen aku marang sliramu. Kowe semono suwene anggonku mikir kowe, tansah agawe bingung atiku. Rino kelawan wengi aku tansah memuji, memuji marang rasane Gusti. Muka kang kuwasa enggal maringi marga, kowe lan aku bisa mulya. Sentoloyo dan dan kowe ke banjur bodoh aja ngokro kaya sentoloyo dan dan kowe ke banjur bodoh sen sentoloyo sen sentoloyo mandam karya mamriye ora rekoso selai dadi sontoloyo sepi pamrih yen gawe sang ora enak lebune centong mesti penak aja ngokro kaya sentoloyo dan
banjur bedeng aja ngokre kaya senteloyo dan dan kowe ke banjur bedeng senteloyo senteloyo kumandang makarya mamriye ura rekasa sulai beci senteloyo sapi pamri doyan gawe ngalor itu betemu setak kempen kempen kita penuh dompet kulit ya jatuh rame dan kiramu wanita sini paling cantik siapa wame hati merah pengen jerit palaku singko pacamit met met kowe lunga jarene tiga endal demit alar nite Tapi nenek lala
Mbah Ganti 14-15 Juni. Hei, aturakan sugeng rawuh para dulur. Aja tang mleh udan-udane. Ayo Mas Parno. Batas kota ini ingin ku tuliskan surat untukmu biar engkau mengerti perjalanan hidupku di dalam menggapai cita-cita. Rintangan yang datang silih berganti, pedih perih mencekam menusuki. Aku mengharap selalu doa suci darimu, duhai kasih tambatan hatiku. Ku kenang lagi saat menjelang perpisahan, kau menangis dalam pelukanku. Begitu tulus akan cinta kasihku, semakin pilu aku mengenangmu. Inikah kau masih mengharapkanku? Kentang minyak, kak elo ngajak
nggih.